Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nika sampun jawab salam kula. Winantu sagunging parmatan dhumateng para tamu, para lenggah kakep putri ingkang tansah winantu suku pasuki. Sumrambah dhumateng para kadang muda ingkang katresnan. Mugi kajengan katentreman kerajaan kebahagiaan saha sarasan tansah kewidasan kaula. Lan inggih kula kepareng ngambani dawuh saking piyambakipun Bapak Haryanto sakwarga matur panuwun kalodang menika sampun kersa nimbali kusakadang menika pakuran campur saengkes Winka Nada inggih mijil saking Kepatian Puliselogiri ingkang dipun panjenenganipun Bapak Widodo SPD. Namung sanipun pakuran campur ternyata badhe kawiwitan semangga kula dherekaken ngunjukaken rasa syukur alhamdulillah kunjuk ngasot dalem Gusti ingkang Maha ingkang sampun paring pinten-pinten kenikmatan dumateng kita sami sehingga kita saged kempal manunggal mapan wonten dalemipun Bapak Haryanto kanthi manggen lujeng boten alangan satunggal punapa. Allahumma amin. Wonten ing ri kalenggan sameika panjenenganipun Bapak Haryanto kakuwarsa menika ngunduh mantu menika anak Mas Bagus Fahreska menika dabulan Ayu Sintia jalu tanaya putri saking panjenenganipun Bapak Aibtu Is Haryanto menika bebih saking Tunggul Giriwana Giri. Wonten ijab kabul sampun kalampahan kanthi mangkel lujeng boten wonten alangan satunggal punapa. Anjing mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma amin. Kunjuk dumateng tamu ngaturaken lujeng rawuh wilujeng renengahan sinambi hangrape sukatalan sinambi hamirsani ridhanipun Winka Nada. Samenika nganti Widyawati wonten sekawan. Nika badhe kula jumenengaken badhe kula pitepangang setunggal muka sawiji. Ingkang sepindah kita tampi swanipun Dahayu Anis mijil saking Pare Selogiri kene. Ayeuna timik-timik manjirene. Nyambut gawe karo Winka Nada. Diahayu Febri mijil saking alamatku no loro kok. Nah, tadi gedung ringin Wonogiri. Jiran-jiran nong buka sini. Nah, aku ki ewoh lho Mas. Nek ewoh ki ya ulem, terus nanggap kok ya ewoh kok ora ngomong. Aku kon kene maksude. Iya, ora apa-apa. Nika Mbak Febri mijil saking Kedung Ringin Wonogiri sukses. Ingkang nomor 3 menika Tiahayu Wanti mijil saking Sukoharjo Makmur. Ya kene maju rene. Ngagem rasukan putih-putih. Kuat Imron ra kuat lho nek ngene iki. Disuk-suk. Iya, iya. Kene iki wis kurang turu jare. Rada ngidul sithik rono. Nah, kene lho. Ngedangi tamu iki lho.
Nggih menika Yahayu Wanti mijil saking Galan Brenggalan Sukoharjo Makmur. Ingkang pungasan sing duwe cakaran Waduk Gajah Mungkur menika wonten Mbak Nini. Ya, Mas Nini. Kecil-kecil cabai rawit. Menika sampun jangkep sekawan. Menika ingkang badhe lelipur mangke wedalipun menawi mirunggan mangke saged ngersakaken lagon mangke paring dina swanten ugi kasumengaken. Lajeng kula piyambak pinangka MC saking Winga Nada Ki Petruk Kantong Bolong mijil saking Klampisan Lancar Selogiri. Ojo depan tamu sepeda malih ngaturaken wilujeng rawuh wilujeng kelikahan sinambi mirsani kidyanipun Pakeman campur saringkes Winga Nada. Nggih ambali ngatur menika ngaturaken wilujeng rawuh wilujeng kelikahan diaturke pambuka pepeling.
Allah